kacang kawak jenenge kawak wong liya dadi kawak wong tuwa muga-muga langgeng lestari dulurmu bakal manut Pangestu wong tuwa muga-muga bisa langgeng nggonmu bebrayan nganti tekaning belakang. Monggo-monggo Kang Mas kula dherekaken. Ya ya, Kyai. Kang Mas Prabu Lembuani Kyai Prabu Lembu Mergat. silaken ageng panuwun jalaran ing dinten menika kelampahan Kediri lan Jepara bepisah. Namung saderengipun nyuwun pangaksami mbok bilih wonten pasegan utawi palenggan ingkang kirang nuju prana dhateng penggalih dalem Kang Mas Prabu. Ya. Nyatane kabeh papisan sithik bae ora ana kujiwa Kyai Prabu. Ya mung jroning pawiwahan ing kalunggan iki pun kakang uga bakal paring sabyantu pasugatan. Pasugatan Ning pasugatan iki kan awujud tontonan Kyai Prabu. lajeng tontonan menapa Kang Mas? Tontonan Dalang Gambuh Asmarata. Dalang Gambuh Asmarata. Pati Jawa Badra tau krungu Dalang Gambuh Asmarata. Wah, biasa banget Kyai. Uga nganggo lakon utawa cerita. Wonten critanipun. Apa ceritane? Kae dalang. Oh menika. Nggih kula Kanjeng. Lho, Dalang Gambuh Asmarata. Nggih. Kene iku arep gelar cerita apa iki? Monggo kersa panjenengan, kersa lakon carangan, kisah nyata utawa sejarah. Nek cerita carangan ki mung ento-ento. Nggih. Aku nyuwun kisah nyata. Ngaten nggih. Dalang Embuh Asmarantaka badhe kawiwitan wayang mlaku dhewe-dhewe. Undangan semuanya. Sore. Perkenalkan, nama saya Isabella. Saya berperan sebagai tokoh yang baik. Terima kasih. Renia, halo penonton.
Selamat sore. Perkenalkan nama saya Eli. Dawan. Eli. Jebret apa kan, Mbak? Elizabeth. Saya berperan sebagai tokoh yang jahat. Terima kasih. Selamat sore, perkenalkan sore hari ini saya memerankan sebagai ayah, nama saya Sumari. Sumari sendiri ya. Salah ya lakon dagelan sabar. Ngene iki lho dadi apa jajalan iki. Gusti malah kula pucukan masjid barang. Saya mempunyai anak dua yang bernama Isabella dan Elizabeth. Selamat menonton, semoga terhibur. Mulane wong dulu do kepengin nanggap. Sugeng surup. Sugeng malam. Dipun tepangaken nami kula Suwarti saking Ngening. Omah pojokan. Wonge wis mulai menawa. Gedhingaken. Nggih teng mriki kula dados ibu-ipun bocah-bocah lari-lari wau. Wonten celebrated Elizabeth kali Isabella numpak perahu layar. Ayo ndagekna ame tinggo status TikTok ya kawan-kawan. Nggih, sugeng mirsani.
wayang, Nduk. Mboten malah niku lho. Lho, wis duwe dhewe. Lah wis duwe dhewe. Eli. Oh, alah. Eli yo ora apa-apa wong trewes jatahe. Omongan kaya korogolan lebar. Ayo. Aku mau jane ngidam apa anakku kok ngene iki. Anakku iki ngidam anu empuk, Nduk. Wes iki ya wis duwe. Eli mama. Lho, lah terus Tangane ilang. terae tangane iki disok. Silai ya, Nduk. Silai lah gak apa sedilu ayo. Karo dulure iki sing rukun. Silahne ya. Lah mau janji kok, ini dhisik kok. Ora entuk dijalno. Tapi wong iki elek silahno sedelo kok ben dibalekno. Silahno. Kok tantem retong garing lho. Ora entuk tenan. Kok tak padulno karo bapakmu. Tenan kabeh. Man! Sukimon! Bapak Sukimon! Malah kaya Parji tambak goyo. Iki lho. Mas iki lho. Iki lagi nyala kok iki. Kentan sisih. Ana apa? Engko tak miki. Anakmu do tukaran perkara boneka. Terus Iki bonekane elek arep nyilah karo bonekane iku gak disiliki. iki lho apa? Aja dhuwur-dhuwur. Terus aku anggere rada mbengkong niki merangsang enekku terus gatel lho. Mulane tak kukuri lon-lon. Ana apa ibune? Aduh, bojoku budak. Anakku tukaran karo boneka iki tak lus-lus lho, gregeten lho. Anak tukaran perkara boneka, silahno bonekane kuwi mergo iki elek, sing cilik nyilah, gak entuk. Ngono, ya Ya nek gak entuk diamuk ya. Silahno, Nduk, bonekamu. Ketok kelor selonjor kayune jeruk. Luhur jetut lembu. Gak gelem. Ngamuk. Sapa sing ngamuk? Kowe ngamuk rono. Lah kene siapa kok ngamuk? Ambekanku sesek aku wis lur jedut ngene kok. Engko nek wis tak uneni, lur jedut. Sik. Wis tuk ngamuk karo anakmu silae ora ngono. Ngono. Ya. Ya, baleni. Ketok kelor selonjor kayune jeruk. Lur jedut. Wes, aku ngamuk saiki. Gak engko nek bar subuh. Yo saiki. Nduk, Esek. Pak apa jangan dirogah. lah keri. Engko nek ilang grijiem. Apa edok tenan ora apa-apa. Lho ngene iki sing malah genah 50.000 ora marah meteng. Ayo, Sampai ngira ra. Silahno ya, Nduk. ketok kelor selonjor kayune jeruk jedut. Esek. Wes. Keri lho. Nek ora mbok silai, kowe bakal tak piloro lho. Mbok silai ora? Nek ra gelem tak ketok lah. Cukup. Bubar. Aku asmaranto kewani-wani niku nyemu lalakon lho. Kang Prabu kados Jebul sing dadi galang gabung Asmaranto ora liya si Galuh Candra Kirana. Jur temanten wadon kula sapa? menika anak kula Galuh Ajeng sedaya kala wau saking reka dayanipun padu kaliku bojo. Dadi sing ijoli temanten putri iki garwamu padu kali. Kula perkara iki gandeng garwamu sing luput
Tapi dono mungsuh bojo sak pasrahke wae. Condro bakal tak boyong paling digono. Angkatan mobil Boleh. gerakan. Garwamu boyong. Pantih Jayabatra. Utusan peranganing prajurit supaya ngerangket paduka iku yen wis karangket diadili yang pendopo sisan gawe kembul bojone. Kuwi wae kanca. Kaya tahan sampun arep